Para pamirsa, tepangaken kula Bathara Kawula Jolentot. kepanggih malih wonten channel Cah Taruban Official. Channelnya paling gesut. Sa Indonesia. Angel lagi. Mbah Wakirin nyamai layangan. Oke. Juragane layangan. Cara-cara lah mau gawe layangan ki wis pirang taun lek nek cara-cara tok. Wah, ora wis subuh wae. Tahun pira ngono kelingan ra lek. Ora kalingan. Wis saking suwene ya Sak pokoke. suwe-suwe. Awet dompet ngene sulis kuwi biyen kok. Dompet ki sandak sprene. Mantap. Dompet ki biyen aku nggawane dompet iki. Terus gawe ini layangan. Wes iki yo kok busan kek ngono. Busan. Nek upamane tuku ngono dadak pesen ya lek. Cek pundi? Ayo layangan sing gede-gede kuwi. Sakniki Nggih. aku pesenane nek ora serawe punjul. Anu, awete ketok anu. Awete iki ketok Selasa. Senin Selasa. Nah, Senin Selasa, Selasa mburi kuwi. Wis ra pedhot pesenan. Ora tak undurke. Wah iki sing sesuk ana 4, sesuk ana 5, sesuk ana 7, paribasan ngono. Padha pesen ning engko bukan. Upamane ana wong aku gawe gede lek ngono paling ora kaya seminggu lah Wah, ngantani. seminggu wae engko jek kelancangan sing desekang. Wingi ana wong dadak to, modele dadak. Iki aku gawekno 2,5 meter. Biasane piro? Biasane 90. Iki nganu beras langsung dibayar ngono. Ana wong deseke ngono. Pokoke ning kudu ora ning 2 dina dadi ngono kuwi. 11 apa? Anu 110. 110. Hmm. 110. Mungkin aku ya ora. 2,5 nih kok. 2,5 meter. Coba iku nek sibuk ngene iki cara-cara hiburanmu apa lek? Hiburane ora ono. Nyetel tip wayang. Marai musi ya. Marai musi. Jadi pokoknya tetep wayang layangan itu kuwi tetep Wah, nek anu wis pokoke musi wae. awan bengi pokoknya layangan itu tak garap. Ora layangan wis. Ora bengi nek nyisik ya ora. Nek tombone musik mau apa? Tambahane musi. Hmm. Mlebu madrak. Ora kon to, ana wong baru rasa nang kene. Waduh, wis goceki ragangan. Iki gak disikek iki gak disikek. Wah, kingko ya apa ya dadi kingko wis. Aku ya kemene wong sana meneh wae kumplak. Mati sing tak tinggal. Tadi tak tinggal. Wis langsung nanti Mbak ana ngising aku. Ana ubane tak kandhake meneh mlebu madang tutupe mlebu. Anggere mlebu nangis gak arep Ngetut gak ngetut wong ngising. Aku lah kowe. Ku mergo saking kantrine iki. Padane kelong naka 10 tak aku metu wah karek naka wong 8 iki aku ngono. Dadi ling sing ya rada suwe iki. Ya aku ya metu kok suwe Mbak. Kang yo nganu wong sing ya dadak ngenteni kon arep metu barang. Adegan iki kudu bola. Ya, saking emosine le mikir ki nek ana kancane gegoyan iki ora emosi ya lek. ya ampun. Hiburan. Nyambut gawe lho hiburan. Wedang apa kowe, Lek? Wedang. Ene. Wah, Iki nang pasar barang lek Mbah pilih nang omah. pokoke nang omah. Ning nek rendeng Ha iki nek ana wong anu pesen gudoro tamblek kita goleke nang pasar mrupet esuk. Alah jam pira 8 wis ketemu omane sakjane jam 8 esuk iki sakjane ya dikurepe karo le gawe ragangan wis
Iya, Wis tutup. oleh cara-cara ana pesenan kuwi. Sik. Doro templek iki, Soal. Ayo wis, mana ya tak kon mandiri. Nara dimandiri dik tak goleke. Sapusi. Waduhku men nara dikok nggo apa? Nek daplangan ngene iki sedina iso dadi pira, Lek? Daplangan. Heeh. Daplangan iki sedinane ya nek gede-gedenan iki nek rong materan ya dadi 3. Iki paling mesti nek 3 kuwi nek upane nyandak-nyandak kutuk nyandak 2 meter setengah ya ming 2. Ya engko keselan sing ana sing dadi tunggoni. Berarti nek sawatan iki ngono ya iso kutuku sapi meneh. Sing seru. Itu. Oleh? Ora. Sak musim layangan iki? Ora. Ora. Ya wis tuku apa iki sing sak watan iki, Soal? Wae tuku kae tak nggo mayone es beh kalau kandang kae. Mayoni? Kan mayone kandang. Oh, es beh ku mau. Ah. Kae umur minggu. Rong minggu. Ah wis oleh es beh. Tak nggo mayone kandang kae. Jian sekolah layangan kabeh kuwi. Ayo. Ah, elok tenan. Kancane do sambat bingung lek gawean mah kowe turah-turah. Nah, kowe menter-menter. Oh, sambangnya metu. Berarti mah orang gagas musim corona ngono kuwi lho. Wah, wis pokoke mikirke corona. Ora. Ra. Corona kuwi wis pokoke wis ono ado-ado kene sepi. Intine golek duit ngono ya. Ah. Yo nek ra pas musim layangan lek. Ayo gawe nganu sing go metot pitik berangkae pranjen. Oh, gawe ini peranjang. Ah. Apa kae kuwi gawane iki kurungan barang kuwi kae waton kira-kira ki payu dijual. Berarti le nang pasar ya ora mesti ora musim layangan kali. Lah nek ora musim layangan mesti nang pasar sing pentingke Sing dipentengke tetep le nang nang pasar. pasar. Nek layangan tetep hasilnya ukah layangan. Nang pasar ki ya kemau ya kono nek dibandingke karo pilih nang omah. Ayo. Ora kelangan nggon resikune nang dalan. Ora kelangan bensin. Iki nduk hasil. Alat potongmu ki apa lek kuwi? Wah, iki nek karo silat wis ora apa-apa. Kuwi tuku nang ndi kuwi? Wah, ora ono wong adol. Aku kok karo gunting wis ora apa-apa. Ah, mbok gunting sing regane 2 yuta pilih iki lah. Pilih kuwi nih. Elok tenan. Aku lho kok diturut Mbak Crit ngono kok. Aku mau paling gawe Mbak Grit. Mak gawe mak grik selit wis tadi. Ah, jadi lo andep isinya gagas. Oh. Iki jenenge plastik apa lek ngene iki? Plastik mulsa, Mulsa. mulsa. Oh. Sing lagi nganu nandur nilon. Nek lime le tuku nang ndi lek lime? Lem nang toko liman. Diterke apa? Wah, menyang dhewe metu PKO ngalor. Yo Bantu PKO. motor iki lek. Ayo kuwi. Iki kok disut ngerti. Ya kuwi. Kuwi wani tekan anu? Walah, Tekan liman? gula entak telung blak yo. Telung black, Bos. Elok tenan. Pantesan sak musiman tok sapi ya kemalek. Heeh. Ayo. Entuk sapi nek ora mbok jajan ngo, sing penting deh jajan. Penting jajane apa sapine? Ayo jajane kok. Oh, iya. Penting jajan. Karyawanmu pira iki lek? Karyawanmu pira lek? Siji. Wow. Oh. Jan berarti mah bos iki. Wah, ya ora bos. Ya apa? Bosok. Nek jajan apa lek sate apa tongseng? Wah. Oh, nak masalah sate iki kudu ana hartono tuku gundungan. Tuku glundungan. Nah, wong kabeh do mangan. Wong mure. Di tuku kok ora dipangan kono. Wah, engko mang darane engko ndane kolon wah. Golek duit kon nggo mangan dhewe ah. Oh. Anak engko lak mangan kabeh. Masuk berarti. Berarti lek ngelih nang kutha kono lek madang kok nang omah ngenteni bali. Omah. Oh.
Ben kabeh rasan. Iki paling adoh dipesen nang ndi, Lek? No, Paling adoh. ada Oh. galur, Galur galur kentang nangguran, tekan kene. kentang nangguran ketok kene. Kentang nangguran yang kira punya kuwi tok Senen, Senen. Senen. Kuwi pesenane ya Wong meterang, 2 meteran. ragangan tok, Nek sing 2 meteran iki sedina iso gawe pira kuwi? ya telu, iki. Telu iki keselan-selan ana sing perang ditungguan. Kuwi berarti tuku son barang iki ya, Lek. Ae kok ae wong kurang wae. Iki nggo tanggapan apa dienggo ngrungokke dhewe? Kok seterang dhewe. Kak pokok nyambi adol jamu nang omah. Ora. Ya tak kira rasane gede-gede ngene iki. Ah, kan itu kan goblok. Oh iya iya iya. Goblok pas anggone pas ngaso-ngaso kowe anu ngombe malek ae langsung wes nyetandak dak dak. Melek, ngerti melek. Ora setuju jadi salah ke. Apa? Oh, jarane si tuwang malek. Makna ketok anak malek. Beli nembung? Ayo malek ngono malek putih kok. Kowe nak setuju ya ndak wak interese perawan.